Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan. Main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Wong mejang ngelmu, wong mulang ngelmu kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan Petrabane niki tau to percabaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Iki tae kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, lah cangki kok. Dewate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lah kok. Loh, niki kok mboten pangling menika? Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita Kameng Kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popok wewe. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi permana jati. Lho,